Kunting kula kuntet teh kok ngosok pun supe nembe 3 tahun mboten nate panggih kok kunting. Kunting jenengmu kuntet kula mo. Kuntet kuwi rak bangsane kewan apa nggih? Iya no nggih, tanduran kuwi nek ora seni jenenge kunteten, nek wong cilik iki jenenge kunting. Oh ngoten. Iya, dene le jenengmu kleri. Jenengmu iki kleru ngono. Kowe iki kuntet biyen kae to, Le? Nggih lho, Mo. Ngaturaken sembah. Lah nggih. Tekun nyantet niku lho, Mo. Nggih kudu diurutne aja terus. Nggih, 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 Pak. Nggih, nggih, nggih. Nggih, Mo. Piye biasane piye lek cara ketoprakan? Nuwun sewu, Mo. Iya. Namung ngaturaken kelepatan menawi kula nika wonten lepat datang penjenengan dangu boten natih pinanggih Rama. Perkawis kula niku wonten tugas saking Rama lak ngaten. Tindak wonten Alas Purwa. Nalika semono. Nggih, Ma. Banjur pamartane bareng kowe tumeka ana. Heh, mburi iki meneng kuwi sapa ta sing mburi iki? Aku arek iki lho menengo. Iya, iya. Ngaturaken sembah. Urung aku. Damput suwi meneng. Bareng teko Alas Purwa. Nampi berkah pangestu panjenengan tansah kalis ing sambikala. Kowe antuk apa? Kula menika namung antuk wisik. Wisike kepiye to? Aja nganti adoh-adoh saka ramamu sing saka Tulung Agung. Aku wis sing bener jati. Ayo, ayo. Sik to, murung wae to. Sawi. Melok kene iki sawi. Ki sapa mburi iki sapa ya? Nika adik kula. Kula pimpinan utama Percil CS Rama. Sik to. Pimpinane iki ki apa kuwi? Kula. Kula. Lho. Ora enek pimpinane loro, siji sak arane wakile. Kula niki pimpinan kedua. Dadi sing bayari kowe? Nggih, Mo. Mboten. Sing bayari bapak tuan rumah. Lantarane aku. Jenengan combene. Lambemu. Ngaturaken. Heh, goblok toprak suwi cengoh kowe. Lek karo Rama mesti toprakan sik sadurunge. Ngono. Ngaturaken. Sembah baktimu aja ngaturaken siap ngaturaken sembah baktimu ki kunjuk dumateng panjenengan Rama mbok pilih wonten lepat kula kloni pangapunten sami iya tak tompole pangestuku tampan kula tampi asto kekalih kula petek wonten mustaka lumuntur wonten dada ndamel ngicalaken penyakit mengi Rama lho kesek to ngopo yane kok pangestu kok nggih ngilani dangu krana nika kali tahun kenging penyakit kepet 19 covid ya cok cengelmu covid covid kok apa menunggu terus kula kepet covid Rama iya iya menika enjing enjing aja jawa sonten mo kowe iki arepe ketoprak acara kene iki nggone ketoprak ngisi di sini lho lha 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 kula nembe wonten mriki lho mok Rama ngono wong kene kok ya ngerti nekane Percil anding sawah neh aku jan gumun aku sampe kok iso kono ya iki pancen wis nasibmu ngono lho kuwi kalau wingi lho mau ndek yo pikir melu sapa kowe dere akan halang retos lho sik to Rama sik to aku tak takon kowe melu dalang endi kowe biyen ra tak omongi to teko ning nggon kule cukup derek Rama nggih mau terus kowe kok melu kono-kono tujuanmu piye anu anu kowe aja sembrono lho, Cek. Mboten. Cekelan tak kene kowe gembulan kae khusus tak nggih. Trasi nika to, Mas. Trasi. Aduh, iki gembulan pundi? Kowe jenenge gembulan tak wene awakmu iki lho, Cek. Laris. Iki kok ya lali kowe iki. Gus Samsuri ya iki. Kok piye? Gus Samsuri iki maksudku. Nuwun sewu, Rama. Iya. Menika kula diaturi napa?
Ya sik kowe jumeneng. Alah mboten usah Rama. Lho kok iso? Lho pun ngeten mawon sekeca. Wis rumangsa marem ngono kuwi. Mboten niku. Piye to maksud niku angel ditampa iki? Nggih, anjene kula niku angel. Sak niki niki angel. Angel. Nggih, kowe tak titipi momong karo adikmu. Sampun, Mo. Aja kronto-ronto le. Mendinge bapak mbiyen-mbiyen. Aduh Rama. Napa to mon jenenge nok ngiling-iling perkawis niku? Kene-kene dat kene. Dat rono dat engko lapelan digawe dhuwit selawe kowe. Piye piye. Wis hitungan tok dalem. Yen jaman sak monten tesik gesang. Nalika ana wet galih. Nggih, bapakipun Percil. Weling bener. Weling kali kula. Aja adoh-adoh kok ramamu sun gondrong. Ning aku titip karo adikmu. Moh. Dengan kok ngoten to, Moh. Drama tok. Ning lelakon apa le nelak. Le. Aku titip karo adikmu Percil iki nakal. Nakal saestu niku. Yo. Aja adoh-adoh saka adikmu, adikku surana kena kenek diomongi. Aku titip tenanan karo awakmu. Ngoten niku. Enek kedaden renono ya, Le. Kedaden sing mboten-mboten disangka-sangka lho, Mok niku, Mok. Iya kuwi kedaden. Sonten Percil niku ditabrak pitik. Lho pitik lho nabrak niki ngantos semaput. Ampun saja ngoten to, Mok, berkawin bapakipun. Nganti mangan opo-opo ora enak kuwi ya. Mboten eco wingi mangan telek lencong jenengan. Kulo sukane mbote kok telek lencong dipangan. Percil niku sak niki aneh-aneh lho, Mo. Perkawis nek iling kare bapak niku pun mular mboten karo-karuan. Bapak enek piye, Le? Sugih. Bapakku ninggal ngomong aku, Le, nyambut gawe sing tenanan. Bapak sedo malah iso tuku apa-apa kaya aku lho, Dat. Perkara niku kuwi to. Ya mbok ora ro aku dongane iki lho, Pak, Dat. Dongane yo. Oh, wis, aku wis tuku mobilku papat, yo ora pamer aku. Kowe duwe mobil piro? Urung. Bapakmu isik to? Isik. Patenono. Lah, iki yo, Mo. Nak diruhaka kowe. Kowe nak diruhaka kowe. Dongane wong tuwek iku kudu direnahne. Iki penakmu mergo bapakmu mati. Nggih mboten, Mo. Kula nggih nderek jenengan. Kula niku iki masyarakat Nun Sewu Madiun ngertine nek aku mbiyen iki melok Pak Sakitul. Pak Saki. Sakirun. Kuwi ngertine. Jane mari melok kono terus kula nderekne Pak Sun Gondrong niki. Lah ya dadi nderek kono kan penak to mbiyen iki. Lumayan terus. Lumayan. Terus kula nderek Pak Sun Gondrong dalang sing luar biasa nggih menika. Dadine piye dadine? Saiki alhamdulillah dadi koyo ngene iki. Wong mikir kesehatan tan liyane Pak Sun pun mboten wonten. Mo. Jenengan mboten mireng kabar to, Mong? Iya. Tak critani. Dalang mikir kesehatan tan liyane Pak Sun Gondrong wis ora enak. Ora kleru. Kowe kemo budal rene melok apa ora? Ya. Ora melok to? Kowe melok aku to? Ya. Jajal sesuk sak grup bareng ngono. Maksudnya piye? Wis to, sak grup bareng ngono sak mobil. Lah mesti ngono. Rama iki wong ki Sun Gondrong iki dikenal dono weweh. Nyomo. Percil iki ngawur arek iki. Nyomo cetan iki. Jejeg pripun? Kowe biyen ate tak weling. Nggih. Percil. Aduh kaget aku. Nggih. Dawa bos. Nggih. Kowe jroning urip aja sembrono kuwi. Nggih, nggih. Sepisan. Aja nganti ninggalke wong sing kok tresnani. Leres. Sopo sing kok tresnani? Bapak ibu. Lho. Yo karo bojomu? Nggih, bojo nggih. Tresno karo bojomu? Leres. Wong ninggal bojo kuwi gedhe dosane yo, Bro. Nggih. Kok saged matur ngoten niku? Sing aku tak ngomong aja kok sesel. Mengko iki dinane iki semalam Rebo. Nggih, nggih, nggih. Nek aja nyeseli leh ngomong yo. Nggih, nggih. Kowe tak critani kuwi aja nganti ninggal keluarga dosa gedhe sip sembire ciloko rek kowe. Nggih, nggih, Mo. Sing kedadian isih rukun karo bojomu. Tasik. Alhamdulillah. Apik, apik, apik. Lep. Ngeten lho Sinun Haryo Penangsang. Iki ki romong. Terus pripun mleh, Mo? Reki ana pati lu gender. Lu gender Kang Minul ya. Injih, Romo. Romo. Aku lak wis omong. Nek nurut Romo iki weton iki perlu. Lak ngoten to, Mo? Weton iki perlu. Kok dening manten iki weton perlu, Cil. Saged ngoten niku, Mo? Lho, lho, lho piye to? Oh, no. Mulane kowe kan rabi ping 4. Kalih jenengan sing ping sekawan. Pekale. Kleru Romo iki. Kleru Romo. Pripun? Lah kok mirangne aku? Mboten mirangne, kersane sejahtera. Aku ki ngerti ilmu weton-weton iki diomongi Romo. Mosok kaya Mas jinten? Mas Gurit. Manten sak klorone. Iki nganggo hitungan. Romo iki ngerti, Cil. Masyaallah. Nek lanang ki nganggo hitungan pasaran, nek wedok nganggo dina. Lah ngoten to, Mo?
ben dadi keluarga sakinah mawaddah lan warohmah. Heh, wong tuwek tenan, Rama. Saiki pasaran. Contone piye? Pasaran nenek piro? Ati-ati lho, suswondo. Nggih, nggih, nggih. Pasaran nenek piro? 19. Pasaran 19 lho. 5. Gangsal. 5. Apa? Paing pon wagi legi kliwon. Kliwon. Nek diitung aksara Jawa, hana caraka. Niku lho, Mas. Nek wong lanang ora nggawa ka, wong wedok ora iso keri. Iki omong apa? Lah ngoten to, Mas? Iya, iki omong apa nek pengen dadi keluarga sakinah mawaddah nurut kuwi hana caraka wong lanang ning dindi kudu duwe ka nek ora duwe ka wong wedok ora iso keri niku lho iki apa iki lho niku lha jauh apa iki kita bosok iki kitabe Rama iki tak buka iki Rama ra tak buka jebule iki nek ka wong lanang kudu nggawa ka tegese ka iki lho apa kaya mo kaya mo koper kaya lho matulis lah iya kaya ning jero koper kaya mo wong lanang iki lah nggawa kaya wong wedok arep mbadok apa lak ngoten to mo kula buka nika kitabe mo bener ndeng nggih bener ndeng ya wong wedok nurut dina dina Senin Selasa Rebu Kamis Jumat Sabtu pitung dina itung aksara Jawa hana caraka data nek ditambahi suku tu lah wong wedok ning dindi kudu duwe tu lah kuwi lho aku mbiyen tak semeling ngono kuwi to. Nggih, Mas. Kula bikak niku halaman 13. Halange manut tok ae. Lho, Cil. Keren. Oke, oke, oke. Pripun, Mas? Pripun, Bro? Ora ngerti iki. Pripun, pripun, pripun. Wis to. Pripun, Mas? Cuman ditungi to. Tu. Lah, wong wedok duwe tu, Mas. Ana caraka. Kodoto. Nek tambahi suku munine napa kok? Tu, Mas. Lah, tu. Wong wedok kudu duwe tu. Nek ora duwe tu, wong lanang ra iso keri. Niku lho, Mas. Niku. Niko kitab jenengan mo berarti tu ki apa Pak Dan? Turane koyone wong lanang ayo padha ditabungne. Paribasan sedina 150 ditabungne sing 50 dibelanja. Niku lho. Kaget aku. Kaget niku lho. Berarti wong lanang kudu duwe ka, wong wedok kudu duwe tu. Kowe kitab ndi? Ireng. Ireng kitab sing sitoke oren. Teke Rama. Rama. Ngisor, ngisor meja kae bantal. Iya. Ngisor bantal tak buka iki wong loro kudu duwe jem tak tapuk ora enek tulisane ora enek gagakku ora enek jem ngene tulisane ora enek weng mbukamu ireng aku kan gawe pabrik idep mergo rontokane sinden tak kei cap-cap jempol lah wong iki kudu duwe jempol dijempolne lanang wedok dimen jempalian nyambut gawe dimen keluarga sakinah mawaddah lan warohmah nah kuwi belum tentu Rama wis ngomong nek lanang duwe ka wong wedok duwe tu nadan wis duwe jem kuwi ora sakinah mawaddah warohmah nek wong wedok ora duwe it ya mau eh kuwi tak iki aku. Kitab sing iki warna ijo ning ngisor kursi ngeten niku pripun? Kowe wis tau tak omongi. Nggih, Mo. Kowe pinter dalil. Nggih. Lah kowe kentane kok ngono ki piye, Dan? Lho niku maca kitab panjenengan lho, Mo. Aku rasane tembungmu. Isin aku. Lah mboten saged bingung apa ora? Mbok nggih bingung, Mo. Mboten saged bahagia tulisane teng mriki. Wong wedokne ora duwe it, ora iso bahagia. Tulisane teng mriku. Pikiran iki pikiran iki. Nggih, nggih. Ngunine kuntet iki saru. Ora. Saru. Lah kok iso it lho. Nek saru apa ditulis? Aku tak takok. Kuntet iki turunan apa to? Turunan singa mbah kuwi. Orang maksud tuh mbah-mbah ini biang biang. Mbah orang genah, uang itu turunan rosokan om biang. Aku tak takon ibu ya biang. Alah alah, bos segi omai lo saya yak. Kui, kui yang mau gelegre tok ya kui. Becak bareng. Alah becak rodon hilang sitok nyayak ini. Kui kulo duwe itu lo apa? Aku kini nurut kita peromo sing tak woco. Itu apa? Hitungan. Nek belanja apa boros-boros nek ora hitungan arep duwe apa tuwe. Cil, gapetku tuh. Oh iya, iya lali aku. Kaya puenak lho gletak ngono rumah. Iya apa ora? Iya iya. Wong lanang duwe ka, wong wedok duwe tu. Nek duwe ora duwe jem, duwe it. Iya. Luar biasa. Pak Momo. Jangan gedah. Jem. Aku susi kok kaya ora jelas ngono kuwi. Lah mboten iki jelas mawon iki teng daleme bapak sinten niki sing plek kalih kula. Kuwi tau kenal. Nggih no lah niki blak-blak aku dolan rene ngubut nembe kabeh. Aku prasi. Wo ngono ya. Kanca niki. Cabang sing ndi? Cabang sing ndi? Iki enek capat. Blak kene Ponorogo gadah petang cabang kula niku. Sing ndi pawongane sing ndi? Priantune sing ndi? Priantune Pak Alah, mau senyap. Wah, gede dhuwur ke lo. Gede dhuwur. Bereng asa nyelepreng. Nyelepreng dah sepuluh kaya iso. Kui, kui duduk Pak Sugianto. Siapa? Barudin. Saya gak tuh bereng asa nih. Bian bereng asa, zaman Dewan bian bereng asa. Saya kaya gak.
nuwun sewu. Iya, iya. Niki didongakne dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah leres. Dan diparingi momongan soleh lan solekah bar. Nah, tadi kuwi kan tukang kajat. Nggih. Sinten? Kundhat ten tukang kajat. Yo, yo kundhat ten dongakne awake dhewe basa ngajake wong. Namung kula dongakne sekedhik kemawon. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Dadi pasangan sing barokah lan nggih dadi pasangan sing barokah lan hidup bermanfaat dunya wal akhirah. Niki moh jenengan. Niki pun ngertos niki. Wis lah sak niki dalil napa? Innallaha ma'asabirin. Wong ki sabar ki perlu apa maneh bermasyarakat. Iya. Paham enggak? Iya. Paham enggak? Nuwun sewu. Niki mboten kula niku. Niki sing tau marahi ning nggih pondok ki. Lalah nggih to, Mong. Lah jenengan pun matur kali. Alip biyene. Alip yo apal no, Mong. Aku iki sampe tak artekne dhewe ning dalam hatiku. Iya. Eling ora Alip? Iki Rama karo aku wis plek. Tegese apa? Alip kuwi A, kuwi Allah, lip itu tangga. Kita menjalankan di situ kita harus ke atas hablul minallah, ke bawah hablul minannas. Tegese apa, Pak Tet? Iya. Awake dhewe urip ning alam donya kudu nyawiji. Ulo. Kuwi buka perkara alip metune ulo. Pasun ulo, pasun. Ulo apa? Lah kae, wong Melayu lho sampe rene wae menyokot. Ora. Iku pinangka. Ya, ora ngerti. Ki enek tegese ulo kene. Tegese. Ulo. Iki kabeh nggih. Ko alip kok. Lah kuwi wedi lho percil ki panganane ulo e. sampe rene ora bahaya iki akhire. Tapi mboten napa-napa pun lenggah riyek lenggah. Nggih, kuwi alip. Bak, bak kuwi adalah wadah, Pak Det. Iya, iya. Agama ki ya wadah, dadi awake dhewe kudu ngerti sak jroning wadah kuwi. Bak. La in sakartum wa apa Det? Napa bisane? La in sakartum la ajidanakum wa la in kafartum inna adzabila sadid. Tegese, Pak. Wong sing gelem mensyukuri nikmate Gusti Allah bakal ditambahi ning wong sing kufur adab sing diterima. Kuwi sing tak omongne. Ngoten niku, Pak. Oh, ngoten lho, Bang. Kula niku sembarang. Tak akan sulit kamu memperdalami agama Islam kalau kamu yakin dan nuwun sewu dengan cekatan pikiran sing luwih sempurna nyawiji marang Gusti. Wah, niku lho, Mas. Aja mikir sakmu dhewe. Pikiran sae wong liya tegese katos jenengan ngeten iki kepangge kula. Le. Ya kuwi apik. Sak Ali Batak sak Jim. Jim. Ora bakal jimpe ning bakal sehat lek kowe nglakoni salat limang wektu. Iso ngerti ya, Mo. Oke? Iya, ya. Ali Batak sak jim hak. Hak itu adalah yakin sekali Islam kamu Islam, harus yakin dengan agamamu. Karena itu yang menuntun kamu bahwasanya kamu masuk surga nanti. Ali Batak sak jim hak kok. Kok akeh men sing mbok takokne? Kae lho sing takok. Sampean barang, lek sampe ngetutne. Belum tentu bahagia, Cil. Kok iso? Nek awakmu, nek wong lanang kudu iso jaga seorang istri, yang istri iso jaga ke seorang suami. Kuwi penting, jagalah istri. Niki lho, lagu A'ajim. Niki lho, nadane coba. A minor. A minor. Iki ngomongi Mas Guret kalian Mbak Rita. Ya, sakarone manten Sandri kalian Mas Andri, Mbak Geristia Sasmita. Coba nadanya. Oke. Niki nembang niku sae, Mo. Niki brantun niki remenane tembang-tembang lawas, campur sari. Wah, wis luar. Kersane wong lanang iki saged njogo kali wong wedok. Piye tembang? Coba. Jagalah istri, jangan kau sakiti. Jagalah istri, cahaya ilahi. Ridonya istri, jadi ridho ilahi. Doanya istri, tangisan bidadari. Bila istri lagi marah, bapak-bapak jadi resah. Anak-anak salah tingkah, keluarga jadi bubrah. Tapi kalau istri senang, bapak-bapak jadi riang. Anak pun senang semuanya.
meskipun hutang segudang. Utang rapopo dimen wong wedok seneng. Nah, skincare larang tukoke. Wong wedok kudu iso njaga wong lanang. Wong lanang contone, jagalah suami, jangan kau bentai. Rido suami, jadi rido ilahi. Doakan suami bila jihad menanti. Ikhlaskan suami bila cari istri lagi. Dadi kudu ikhlas mo. Lha wong wedok sing apine ngoten niku. Nggih, jenengan pripun? Kowe iki pancen ahli. Alah. Jenengan wau kalih sinten wau? Nuwun sewu. Kok nuwun sewu lho, Mang? Ngeten iki sinden mbok kersa. Sing pundi? Aku ki enek lagu sing tak senengi, Cil. Tenanan. Lagune mo sing tak senengi enek. Ora-ora kowe. Lho, dereng-dereng sapa kula? Penatuk. Kene, Dok. Kene sama Om. Om Mas. Sini. Kene. Sama Aa sini. Kene, Dok. Ayu lho. Poh hari ini, ini cantik nih. Masya Allah. Hati-hati ya. Oleh loh. Dok, HP barang aja tiga ini sembarangan. Maksudmu ya, Mo? Maksudnya lah, HP tiga ini sembarangan, dua soro. Romo ini semempen. Mungkin. Nek melok Mo ini, enek lagu sing tak senengi loh, Cik. Apa, Pak? Bagi aku, lagu itu luar biasa. Orang sih, Tok. Nggak, Rembulan Kasmaran itu loh, Mo. Say. Yang kok, tapi katanya Bu Anik nih sing nembang begin, gak? Iya, tutup. Tutup. Agak maju sayang. Tak kono nopo saya. Nggih. Nuwun sewu. Namanya siapa cantik? Pareng asma sinten? Pareng asma Mareta Duta. Lah iki lho. Iki wong wedok. Bunda tuh sih tak idoni kok sih. Ngeget-ngeget kancane. Suwe ra tau cethuk wong wedok. Rong wulan aku ra mulih. Iya. Nduk sinten? Nduk. Mareta Dwi Gandini. Mareta. Nggih. Asli saking pundi? Saking Sidoarjo. Lho. Waduh mamu. Wah, cedak lumpur ora? Iya. Lapindo? Ora. Oh, tebe. Nek muni cedak lumpur Lapindo. Surabaya basa ora pati iso cai. Napa? Iki murid kumbian. Murid kumbian manggon ning kono. Oh, ngoten. Nduk Mareta. Nggih. Mriki wae kalih sinten? Kalih Pak Pir. Sopir, namung tiang kalih. Mangke kalih kula mawon. Wangsul lihat medhiun ten jenengan? Nggih. Mangke kalih kula ngobrol-ngobrol riyen. Kersane gatuk. Gatuk niku napa? Gatuk niku tunggalane getuk, Nduk. Dadi gatuk niku antarané omong lanang karo wong wedok lah omong-omongan saling berkesinambungan kuwi dadine nyambung-nyambung. Nyambung dadine gatuk. Ah, ngoten. Ya, Nduk ya. Mboten. Mboten. Mboten remen kalih kula. Karo aku. Napa, Mo? Karo aku. Apa entek pira neh sampeyan? Heh. Wis to, los. Niku kula mawon, Nduk. Nggih. Nuwun sewu, HP nuwun sewu, betul HP napa ten? Betul. Betul. Napa si pulsane tasik kada? Telas. Oh ya wis, waduh berarti. Lho, kuwi takon ki arep mbok isi. Aku yo omong tekok, lah anu tak tetring lho. Iki niki diaturi napa teman iki? Wah, iki bocah anyar, tapi dia punya power. Niki. Kuwi mbang Banyuwangi iso. Mosok. Secara ndak iso. Senengan niku. Wong kula ni wong Banyuwangi malah nguyah segoro sampean. Jajabe coba. Jajabe kan terus kan. Acara ono sik pengen roh lak sampean asline nembang Banyuwangi iso. Aak pengen tahu. Jenengan ajari nggih? Lah lak ora ning kene no ya. He he, arep sepi lah ndak. Arep ning ndi? Kamar. Enggak apa-apa, Mas tak ajari ning kamar iki tak warai nduk nembangin jajal. Ayo. Jajal coba. Nembang napa, Mo? Sembarang, Mo. Mbiap yo ya. Niki nggih. Mbiap mayon, Mo. Iya. Saged niki. Yo takon ono dhewe. Saged dhewe. Insyaallah. Ya jal rene madhep rene. Membiat mayon pama. Yo. Aku iki duwe jantung lemah. Aku sangke senenge lho pada bocah ayu kaget bocahe ayu suarane kepenak. Wis ngerti nek bocah iki ayu. Edan. Kau iso bocah, kau iso kayak gini. Ret bocahnya rada wedi. Napa? Ora, nek ndi ganti ni. Nih, ganti ni. Ni. Parni, celuk lah. Kowe karo percil aja wedi ya. Dibaso. Kula kuwatir dibeto mantuk. Eh, ngene lho, Nduk. Ora boleh. Ora masalah, paling dadi omongane tonggo tok. Ora apa-apa, wis to. Alus alon-alon. Tus, alon-alon. Saged. Ayo kae jogete tak anu. Kene tak warai. Kene jajal kene. Sak durunge nembang pun saged mo. Wis genah sae. Garek jogete. Oh, jogete. Delon ya, Nduk. Delon, Nduk. Ulian andung.
soprano delokno ramatu wo saben wulan saben taun iso ora jajal sampean iso delok ya wulan sing nduk andung yo rame tuwo saben wulan saben taun tok sithik tok tapi entakane kudu cilik ku nek sampean iso tak paringi tak paringi nggih nomo aman aman mo aman beh bocah iso merusuh iki iya ngene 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 degeke piye degeke kok iso ruweket rambutnya sopo nih ini alah pengen gak rata ndak dok rata ndak dok ndak dok hup ini sikile rata maju sih tok sikile hup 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 ndak ndak nih hup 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 anu pupune pupune benar apa pupune rung bener pupune dia pupune pupune dengkulnya rung bener pupune nah aku ngulai pupune wangil bocah bisa merusuh pupune raketo ditutupi kok iya ngono hup hup ayo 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 se iki rodok rene nduk. Alah alah. Cuek banget. Alah mau iki. Mau gelem. Rodok rene, rodok rene. Hop. Ulian. Nduk nduk karo nduk. Apa mau coba? Aja nganti saya ngene. Kancane keri. Ngene lho nduk, ngene. Gila lho. Ulian. Antung antung. Yes, you know. Nek ra banter ra penak, Nduk. Ra penak lah ra banter, penak. Nah, ulian. Andung. Awas. Oh, oh. Loh, eh urung. Aja mbok ngene-ngene sik. Abab, aduh. Ngene lho, ngene-ngene. Abab-abab sik, Nduk. Sik. Ngene lho, ngene. Mburine Om ngene, mburine Om. Niki napa ngeten nggih, Mo? Napa kula warai sik teng hotel jam. Lihat ning kene nek nggon kene buri dol ndak ulan andung andung dak dak glandang dak dudra nang ngono tok men tak warai kok kene tak warai ayo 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 lihat aa ayo ayo guyu alah padumu seneng ayo ya hop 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 ayo ulan andung andung he a he a nyer goyang alah aduh telat nduk he nek awakmu telat ngenteni kesuwen unyermu kesuwen duh dek unyere set tus penak nduk ayo ulian andung andung madep ning mong jajal ning rene. Nah, gini hop, ayo. Ulah. Adep ning mong, Dok. Nyapa lo kowe? Antung. Awas. Yo. He, sa, sa. Munyak, Dok. Hop. Asik, asik, asik. Kresak. Kene jalo. Kene, kene. Kene ning jalo. Adep rono. Mesake Pak Poh, Pak Poh. Sing isor golongane jago kapuk. Yo. Ayo. Ulah. Awas, yo, he a he o, munyer, as, asik ya. Asik asik, pribun mo, saya nong pribun mo, zaman jalo, gahau, lah kancane yo teklok no pak de, iki saya, niki saya, goyang, pun saya mo, ape, enggak jogete pun saya, terus niki ya, enggak no, yo, ini tembang ini gimana? Iya. Ulian andung andung yo rame tuwa saben ulian saben taun sinare candra dewi alam
padiang mendem kiadung diakalan wuruk ulian nandung nandung ngono padiang ngono mendung alamak ayo mer ayo tapi si wong lanang hang yong yong ke podo yong awakku lo kelayong yong yong ke lo podo yong awakku lo kelayong lo yong cil, wis nek apa? Enggak, enggak, makanya lah jinak-jinak merpati, ini gue biasa ngatain ini ya cil, dangdut bisa dong? Joget dangdut bisa? Dangdut mer ulian andung andung lho iso ana lho yo arep urip talen iki ha eh ho yo sinare tandha dewi alamat kepilu padang mendem gatu ulian nandung nandung ono pabyang ono mendung alamak atang si wong lanang ketung ayong ayong kaca kaca awakku lo keloyong loyong ayong ayong ke caca Dadi nek gerajakan iki penembang gerajakan. Niki nembang gerajakan. Ndak, ndak, ini. Nggih. Kowe tak jago. Wedi. Tos pundi? Guyu wae, percil iki wedine karo wong guyu. Oh, ngoten. Aku lah wong guyu, Nduk, mesti wedi. Sebab guyu terus gendeng mesti. Dine ora guyu. Sik to, Cak. Ya piye-piye, Nduk? Piye Cayu? Nek kono mau ya ngono lho. Aku budal mrene mau. Aku mau takon karena aku wedi kesasar lho. Sampeyan mesti kesasar. Lah kok sama aku? Kan WA-mu durung mok lebokne WA aku. Eh, ini. Alon, alon alon lek ngomong. Lah kowe WhatsApp aku to, Nduk. Lah ya Om Cil. WA-mu durung mlebokne WA aku. Bae, yo apa sedeng. Piye? WA aku, Budi. WA-e maksudnya HP. Nggih, WhatsApp maksudmu. WhatsApp. WhatsApp to. Yo sesuk tak lebokne nggonmu wis, pokoke kowe ra ngeluh nek ra masalah. Angko subuh ya. Ya wis aman wis lolos kan kok salah aku bablas mulai. Siap sampean pulang kemana saja umpamane main kok daerah Tulungagung ngomong Nduk. Ngomong Nduk. Kos-kosan sing piye sembo jaluk? Tak bayarono. Nah, tak bayarane. Loh, oh kelakuanmu koyo ngono. Aku iso leren kok malah mbayari. Aku terusin awakmu lho. Iya wis. Nembang gerajakan nggih, Bos. Ya gerajakan. Siap. Pokoke ora usah kuator ya. Ya. Yuk. Hey. Manuk-manuk seliwir lah
sirsiran ambek gandengan gandeng asli bosok iki pokoke. Ya pokoke ngono. Gerakane banyake ngoten niku lho, Pak. Sampai kleru sithik. Seret tabrakan. Luar biasa.